Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasantri kelas 3 Ulia UIN 1 Tulungagung yang saya hormati, kita lanjutkan pada semester ini pelajaran Salamul Fudola Sohifah atau halaman 17, yakni tentang 7 anggota yang harus kita jaga dari terjerumusnya perkara yang diharamkan oleh Allah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi wa ummati wa dzurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa adikuni wa ashabi kulli ajma'in wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin wa la hadrati arwahim min jami' syekhina wa masyayikhina khususan ila muallif fi hadzal ma'had fi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan sampai pada wakal yadi fatahfadhu an antadriba. Wakal yadi lan kaya tangan ya fatahfadhuha ngoten nggih. Fatahfadhuha mongko ngreksa sapa sira ing yad an antadruba saking yen to mukul apa yat maksuman ing wong kang den reksa, au tatana walu utawa merkoleh sapa sira biha kelawan yat malan ing bondo haraman kang haram au tu'dhi utawa nglarakake apa yat biya autu'dhi utawa nglarakake sapa sira biya kelawan yat nglarakake ahadan ing wong suwiji minal khalqi saking makhluk, au takhunu utawa cidra sapa sira biya kelawan yat fi wadi'atin ing dalem bondo titipan au taktubu utawa nulis sapa sira biya kelawan yat nulis ma ing perkara laya juzu kang ora wenang apa annutku ngucapake bi kelawan ma. Wakar rijli lan kaya ngreksa sikil ya fatahfadhuha mongko ngreksa sapa sira ing rijlu anil masyi saking lumaku utawa mlaku ila haramin maring perkara kang haram, awil dhihabi utawa budalan atau bepergian ila babi sultanin maring lawange sultan atau raja atau pemerintah zalimin kang zalim, ma'rido oleh mlaku nuju sultan sing zalim itu ma'rido dalam sartane lilo torido bidzulmi kelawan kezzalimane sultan utawa penganiayaane sultan. Wakal qalbilan kaya ngreksa ati fatahfadhuhu ngoten. Fatahfadhu mongko ngreksa sapa sira ing ati utawa ing kalbu minal hasadi saking hasud atau drengki, wariya ilan pamer wal ujbi lan gawok. Kita lanjutkan bahwa kita wajib menjaga 7 anggota badan kita, diantaranya adalah wajib menjaga tangan. Dikatakan fatahfadhuha maka engkau harus menjaganya. Tangan ini supaya tidak memukul kepada orang atau orang yang maksum. Maksudnya maksum itu gimana toh? Orang yang tidak dilegalkan oleh agama untuk dipukul, artinya terlindungi, orang yang terlindungi, yang tidak ada hak untuk dipukul. Kemudian selanjutnya autatana walu biha malan haraman,
atau juga tangan kita dijaga supaya tidak menyentuh pada harta yang haram atau juga menyakiti makhluk lain dengan tangan itu atau berkhianat dengan tangan itu untuk sesuatu yang dititipkan. Semisal sampean dititipi barang oleh seseorang dengan penuh amanah, kita harus menjaganya dari kerusakan atau mungkin kekurangan dan kelebihan. Maka ketika harta dititipkan itu ya harus sesuai ketika dititipkan dan ketika nanti diambil. Atau menulis, tangan kita dijaga dari menulis sesuatu yang tidak boleh untuk diucapkan atau tulisan-tulisan yang kotor. Kemudian wakarijli, dan juga kita wajib menjaga kaki. Maka engkau harus menjaganya supaya kaki ini tidak berjalan pada sesuatu yang diharamkan atau berjalan menuju pada raja atau pemerintah yang zalim. Besertaan kita yang berjalan ini ada keridhaan atas kezaliman tersebut. Itu tidak diperkenankan. Kemudian wajib juga menjaga hati. Maka engkau harus menjaganya dari perasaan dengki, iri, perasaan pamer, dan perasaan yang membanggakan diri. Hasud, dengki itu apa toh? Hasud itu adalah tidak senang atas orang lain menerima kenikmatan dari Allah, dan seseorang itu akan berusaha untuk menghancurkannya. Itu namanya dengki, hasud. Dan dosa hasud, masya Allah, itu luar biasa besar dosanya. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza taba ing dalem nalikane tobat sapa al-abdu kawula, sapa al-abdu kawula ya angsa mongko nyenengake, angsa mongko ndemenake sapa Allahu Gusti Allah, angsa mongko nglalekake, ngoten nggih, angsa mongko nglalekake sapa Allah Gusti Allah al-hafadzata ing malaikat kang jaga dzunubahu ing pira-pira dosane abet. Wa angsalan nglalekake sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono dzunub jawarihahu ing pira-pira gautane abet, jawarihahu ing pira-pira gautane abet, wa ma'alimahu lan pira-pira tetengere abet minal ardi saking bumi. Ai atharo tilkal amakini, tegese labete mengkono-mengkono panggonan. Allati rupane perkara jarot kang lumaku alaiha ing atase allati opal maksiyatu maksiyat, opal maksiyatu maksiyat hatta yalqa, sehingga tetemu sapa abet Allah ing Gusti Allah. Walaisalan hale ora ana iku ali ngatasé ngabet ora ana apa syahidun wong kang nekseni, syahidun wong kang nekseni minallahi saking Allah, ai mingki badillah, tegese saking arah-are Allah, bidam bin kelawan sebab dosa. Rawahu kang riwayatake ing hadis sapa Ibnu Asakir, Ibnu Asakir wal Hakim lan Imam Hakim, wal Hakim lan Imam Hakim an Anas bin Malikin lan saking Anas ibnu Malik. Kemudian dikatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza taba'a al-'abdu angsallahu al-hafadzata dzunubahu. Ketika seseorang hamba itu bertaubat, maka Allah akan menjadikan malaikat hafadzah, yaitu malaikat yang mencatat semua amal manusia, lupa akan dosa-dosa hamba tersebut. Allah juga tidak akan membuat anggota badannya lupa. Demikian juga para malaikat, para makhluk di bumi yang menjadi saksi-saksi bekas
tempat yang menjadi tempat terjadinya kemaksiatan, sehingga hamba tersebut akan bertemu dengan Allah dalam keadaan tidak ada yang menjadi saksi dari sisi Allah atas perbuatan dosa-dosanya. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Asakir dan Imam Hakim dari Anas Ibnu Malik. Qaluhu dawe musannaf rupane fajhadan bi fathil ha'i kelawan den waca fathah ai a'laman ai a'malan ngene ai a'malan tegese ngamang nglakonana temen sapa sira ai a'malan tegese nglakonana temen sapa sira alal matabi ngatasé nggon taubat alal matabi ngatasé nggon taubat ma'a khifdzil a'dha'i ing dalem sartane ngreksa pira-pira gauta oleh njaga ghayata taqatika kelawan katok-katoke kekuatan. Dengan sekuat tenaga kita harus menjaga anggota badan kita dari perbuatan maksiat. Qaluhu tawi dawe nazim rupane la takasala. Qalu dawe nazim rupane la takasala bi fadil atifi kelawan buang huruf kang ngatofake wa bi hadfis sinilan kelawan maca fathah sin ai wala takassalan. Tegese aja aras-arasen sapa sira an dzalika saking mengkono-mengkono taubat. Fal alifu utawi alif iku iwadun lironan atau gantian an nunit taukidi saking nun taukid la takasala itu alifnya dalam lam itu merupakan alif iwad dari nun taukid. Fattaubu miftahun likulli ibadah wa asasu kullil khairi ajma ashmala. Fattaubu utawi taubat. Fattaubu utawi taubat anil dzunubi saking pira-pira dosa. Anil dzunubi saking pira-pira ya Allah kalih fattaubu krana utawi taubat iku miftahun dadi kunci atau dadi pembuka. Dadi pembuka likulli ibadatin kedue saben-saben ibadah. Wa asasu kullil khairi lan dadi dasare pira-pira perkara kang bagus. Ya ajma'a ngumpulna sapa jama'a fi kulli khairi ajma'a ngoten nggih ajma'a ngumpulake apa khair asmala ing sekabehane atau tegese sekabehane. Taubat adalah kunci bagi seluruh ketaatan dan menjadi dasar dari setiap kebaikan. Ayat taubatu tegese utawi taubat. Fataubatu tegese utawi taubat anil dzunubi saking pira-pira dosa birujui kelawan jabel to bali ila sattaril uyubi maring tutupe pira-pira cela iku miftahu istiqomatil mailina. Iku miftahu istiqomatil mailina pambukane ajeke pira-pira condong wa mabda'u tariqis salikina lan kawitane dalane pira-pira wong kang nuju marang Allah. Wa awwalu aqdamil muridina wa awwalu iqdamil muridina wa awwalu iqdamil muridina lan kawitane majune pira-pira wong kang ngarepake wusul maring Allah lan kawitane utawa awale majune pira-pira wong kang ngarepake wusul marang Allah wa ra'su malil faizina lan pokoke bondone pira-pira wong kang bejo wa matlaul istifai lan nggon metune pira-pira seliran to kekasih wal ijtibai lan tegese
pilihane pira-pira kang wal ijtiba ilan tegese pira-pira pilihan lil muqarrabina kedue pira-pira kang ngeparek maring Allah. Qauluhu utawi dawe musannaf rupane ajma'a takkidun nguwatake. Takkidun iku takkidun nguwatake to naukiti likulil khairi maring saben-saben kebagusan. Li annau krana temen ajma'u iku biniyatil idhofati kelawan ngira-ngiraake idhofah au bi kauni utawa kelawan anane ajma'u iku ilma jinsin ngalam jinis fa wa tawi ajma'u iku ma'rifatun ma'rifat wa qalu tawi de musannaf rupane asmala iku takkidun nguwatake sanden kang kaping pindho li anna karena temen setune asmala iku yadullu nuduhake apa asmala alal syumuli ing atase makna sumrambah to makna umum bi makna ammati kelawan makna umume khair ai kullihi tegese ya sekabehane khair. Bismillahirrahmanirrahim. Idza taba'al 'abdu. Kemudian apabila orang itu taubat maka Allah akan melupakan pada malaikat yang mencatat daripada amal kita, bahkan tempat-tempat dosa yang telah dilakukan oleh seseorang itu juga tidak akan bisa menjadi saksi ketika nanti dihisab di yaumil qiyamah. Sehingga fattaubu miftahun likulli ibadah, taubat adalah kunci bagi seluruh ketaatan dan menjadi dasar dari tiap kebaikan. Oleh karenanya itu diartikan fattaubu anil dzunub, bertaubat dari dosa-dosa dan kembali kepada Allah yang Maha menutupi segala aib atau celah adalah kunci bagi keistiqomahan orang yang condong atau cenderung kepada Allah. Awal dari perjalanan orang-orang yang menuju kepada Allah atau salik, awal dari langkahnya orang-orang yang ingin sampai kepada Allah, dan juga merupakan modal dasar dari kekayaan untuk orang-orang yang beruntung, pengantar untuk orang-orang yang terpilih, serta merupakan tangga bagi orang-orang yang dekat kepada Allah. Kemudian dari nazam itu Kiai Musannaf atau pengarang itu menunjuk atau meletakkan lafaz ajma'a adalah kedudukannya sebagai taukid untuk lafaz kulil khairi. Nah, kemudian tarkib semacam ini atau susunan semacam ini diperbolehkan dikarenakan apa? Lafaz ajma'a terdapat mudhof ilaih yang ditakdirkan atau yang dikira-kirakan, atau bisa juga lafaz ajma'a dianggap sebagai alam jinis sehingga dapat dihukumi sebagai isim ma'rifat. Dan kemudian perkataan pengarang atau nazim yang berupa asmala ini kedudukannya menjadi taukid yang kedua. Susunan tersebut dianggap boleh sebab lafaz asmala menyimpan makna menyeluruh yang secara tidak langsung status lafaz asmala sama dengan maknanya lafaz ammah ataupun makna yang mengandung arti umum. Fa in ubtulita bi ghaflatin aw suhbatin fi majlisin fadadarokanna muharwila. Fa in ubtulita nuli lamun den coba sapa sira bi ghaflatin kelawan lali au suhbatin uta kekancan berteman fi majlisin ing dalem majlis ya fatadarakan mongko nusulana temen muhrawila hale enggal-enggalan. Qalu tawi dae musannaf rupane ubtulita bil bina'il maf'uli kelawan mabni maf'ul ai imtahanaka
ai imtahanaka tegese nyoba ing sira sapa Allah Gusti Allah diuji bi ghaflatin kelawan lali an muraati halika saking ngreksa tingkah sira au bi suhbati man utawa kelawan kekancan wong oleh kekancan wong yushilu kakang nyibukake sapa man ing sira an dzalika andah saking mengkono muraata halika fi majlisin ing dalam majlis ya fatadarokan mongko nusulana sapa sira ma ing perkara fata kang pot apa ma mingka saking sira oleh nusuli musri'an hali enggal-enggalan bi muhasabati nafsika kelawan niti-niti awak dhewe sira ala zalati saking pira-pira keluputan. Selanjutnya wa bi kasratil istighfar lan kelawan ngekeh-ngekake istighfar. Wa bi kasratil istighfar kelawan ngekeh istighfar. Fa in ubtulita jika engkau mendapat ujian atau cobaan dari Allah berupa lupa dan suhbah atau berteman dalam suatu perkumpulan, maka segeralah untuk mengganti apa yang terlupakan. Jadi perkataan Kiai Nazim yang berupa lafadz ubtulita itu adalah bentuknya bina maf'ul, maksudnya ketika Allah memberimu cobaan berupa lupa dalam menjaga kondisimu atau sebab berteman dengan seseorang yang membuatmu sibuk sehingga lupa untuk mengurusi kondisimu dalam suatu majelis, maka cepat-cepatlah arahkan dirimu untuk segera melakukan apa yang telah tertinggal darimu melalui introspeksi diri atas kesalahan-kesalahan dan juga berbanyaklah istighfar. Artinya apabila kita ini lupa akan kesibukan atau karena memiliki teman di mana teman itu tidak mengarahkan atau tidak bisa diikuti pada arah akhiratnya, maka harus segera introspeksi diri. Akankah pertemanan saya ini memberikan makna yang positif akan kehidupan saya dunia akhirat atau tidak, misalnya begitu. Oleh karena itu, kalau memiliki teman yang justru tidak ada motivasi untuk ke akhirat, maka segera kita akan berintrospeksi diri untuk tidak lebih intens bersama dengan teman tersebut. Tetapi kalau teman itu memberikan motivasi, mendorong untuk lebih taat kepada Allah, maka itulah teman yang sesungguhnya, atau boleh dikatakan sahabat yang sesungguhnya. Wa'lam ngertiya sira yen annas salika temen setune wong kang nuju marang Allah, wong suluk niku istilahnya. Yen annas salika temen setune wong kang suluk iku idza sedaqah ing dalem nalikane temen atau bener sapa salik fi taubati ing dalem taubate salik ya lazimat mongko wajib ing salik apa al mujahadatu nemen-nemeni ibadah atau bersungguh-sungguh dalam ibadah. Wasta'malalan nggunakake to nglakokake sapa salik jawarihahu ing pira-pira gauta badane salik fit ta'ati ing dalam pira-pira taat. Fa idza dawama nuling dalam nalikane nglanggengi faida dawama nuling dalam nalikane nglanggengi sapa al abdu kawula al mujahadati ing atase mujahadah utawa netepi mujahadah alal mujahadati ing atase mujahadah utawa merangi nafsu kenging ya asmarat mongko nguwuhake apa mujahadah lahu kedue ngabet harokatin ing pira-pira bau zahiratin kang pertela wa barakatin wa barakah ngeten asmarat lahu harakatun asmarat nguwuhake asmarat mongko nguwuhake nggih kaing asmarat mongko nguwuhake apa mujahadah lahu kedue abet harakatin ing pira-pira bau zahiratin kang pertela wa barakatin lan pira-pira kebagusan batinatin kang obong jero
fa in harakati dhairati krana temen seni pira-pira babe gauta njaba iku tujibu netepake apa harakati dhairah bi barokatil batini ing kebagusane batin, barokatil batini ing kebagusane batin. Qala dawu sapa Abu Utsman Al-Maghribi, man utawi sapa wonge iku dzonna nyono sapa man yen annau temen setune awake man iku yuftahu den buka ali ngatasé man apa syai'un suwi-wiji min hadits tariqi saking iki wusul marang Allah au yukshafu utawa den buka lau kutuman apa an syai'un suwi-wiji min saking hadits tariq bi ghairi luzumil mujahadati kelawan ora netepi mujahadah temen-temen ya fawa mongko teman iku fi ghalatin ing dalem luput wa'lam ketahuilah atau mengertilah bahwa orang yang beranjak menuju Allah atau salik itu ketika taubatnya benar maka lazimnya ia akan bersungguh-sungguh dan akan mengerahkan anggota badannya untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Ketika seorang hamba tekun dalam bersungguh-sungguh, maka akan wujud dalam dirinya, yaitu tanda yang zahir dan keberkahan yang batin. Hal itu terjadi karena memang gerakan yang zahir pasti dapat menjadi sebab datangnya keberkahan yang batin. Sebagaimana Syekh Umar Al-Maghribi mengatakan bahwa seseorang yang menyangka bahwa telah terbuka untuknya sesuatu yang berkaitan dengan jalan menuju Allah atau menyangka bahwa telah bersikap untuknya sesuatu yang berkaitan dengan jalan ini, maka sebenarnya orang-orang tersebut berada dalam kesalahan. Orang-orang tersebut berada dalam kesalahan. Wa qala Abu Yazid Al-Bustami wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.